Ya, leweng. Asik. Heha. Masih kembali Amin Musik. Ayo. Hai, hae. Hai, hae. Hai, hae. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Matur suwun Bapak Sukarji. Masya Allah. Aku rakungan. Mau asale 2000 kok dadi 1000 to, Mas? Oh, sing 2000 gini to? Mesti turun THR iki. Iki kok selat burem ngene lho. Kira-kira biru ini mentur abu iki. Oh, mentune rada wengi. Yuk, Jam lanjut. malam, oke. Heeh, sing penting kebal. Lanjut. Lanjut. Ini lagi di DP nih ya. Engko lunasi ya, Pak? Ya, lanjut. Sabda panditaranku ring sliramu dadya sisihanku. Iya amung tikus sing lelangi tresno kutan kalbino wawati. Ali Bushi ora metu. Hah? Gelo. Iki abu-abu. Ora apa-apa. Nek ora dikeki aku ora tak lanjut kok. Makasih. Iya tak nyanyi sih tapi dikeki sik di DP sik. Lanjut. Iki DP, kok bar iki lunasi. Ya lanjut. Sabda